rukun sejati lumantar beksan ingkang angka kalih wonten beksan Sente Rewi.
Ayo, ayo, ayo. Kyai Tirto saka kidul Balya Kidul Kyai Tirto Somprot Balya Kulon
metu toke jero Kang Ribut Mas Faris masuk Kyai Tirto Singko Kulon Kali Kulon Nyai Tirto Kyai Tirto Singko Kidul Bali Kidul Nyai Tirto Kyai Tirto Singko Alor Bali Ngalor Nyai
Nyai Tirto sing kaitan balingitan. Sampun paripurna beksan ingkang angka kalih beksan Sinderebe lumantar perkatang turangga rukun sejati. Sinatan perkatang turangga rukun sejati atur panglipur suka parisuka kaja dumateng sagunging para pamirsa budaya. Berita kehilangan bahwasanya kaja dumateng sagunging para pamirsa ingkang nemokaken kunci apa iki? Kunci motor dengan merek Beat, Honda Beat, yang menemukan kontak motor Honda Beat. Mohon dikembalikan kepada teman-teman dari rekan-rekan panitia ataupun teman-teman dari Turangga Rukun Sejati, nanti bisa dikembalikan pada yo dangdut menaiki. Oke, kembali dikasih alunan dangdut barang Turangga Rukun Sejati. Mbak Hilka, lagune Ya Patrotin, yuk. Ya kok sih. Sabar ya Mbah. Mbak Hilka sini. Sinatan perkatang Turangga Rukun Sejati makarya serengan serasi ricing serasi lekting lan ugi SM audio lan ugi ngaturaken agung matur sembah nuwun kaja dumateng perkatang YouTuber ingkang sampun kepang rawuh. Lanuki matur sembah nuwun kunjung dumateng Pak Keamanan saking Limnas lanuki Polsek dan Rambil ingkang sampun kepang rawuh. Mbak Hilka, monggo. Oh iya. Udan-udan ra apa-apa ya, Mas? Ora apa-apa. Kan anget kok ya. Lho, anget. Kan Oh anget. iya, Mas Uri ngenteni goyanganmu kok ya. Alah. Ora ya Mas Uri ya. Wis tahu. Wis tahu. Wis tahu roh maksudnya. Oh iya bener-bener. Aku tak iki welas hari tua ora apa-apa. Senengane lho. Tua Mas santene kental kok ya. Ya ampun. Oh ya, karang ya udan-udan Mas Ribut. Ya kakak gimana? Penake sikep Pak. Bisikep. Radarene Kak Ismi tak sikep kene. Nggih monggo. Malah mapan iki yo ngono. Lah piye ta? Padha. Jarene mau arep. Turangga Rukun Sejati. Enak, Cok. Jose. Piye kabarmu saiki? Elek. Nomor WA-mu wis ganti. HP-ku dikepruk bojoku kok. Tak tulis lagu kowe. Makasih. Muga-muga FYP Oit. kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen. So. Ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ning mimpi ya wis ra
Racing Serah Selecting SM Audio. Warga masyarakat Sapa ala kering-kering. monggo ingkang dereng saur pelatur jaga saur sampun sambut jam 4 langkung gangsal menit imsak samangke jam 4 langkung sedasa menit saur saur saur. Sinartan perkataan turong gorukon sejati Mbak Ilka matur sembah nuwun. Kondor sami Mas. Kembali duduk. Oke baik. Mbak E mau nyanyi? Oh takrar nyanyi. Tembri kemauan. Oh sesok ya. Sinartan perkataan turong gorukon sejati atur panglipur suka parisuka kenjono matang sagunging para pamirsa budaya. Naritan? Ya. Nah. Jiwala kaji kokok belok, jiwala kaji kokok belok, penyanyi ini kaya beruk. Mas Waris tampilkan pesonamu. Oke Pak Ribo, Mas Oka joget. Mas Ijo, oke. Mas Uri, Pol. Cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adindaku sayang. Rasaku iki mung cuma semula. Ora ono maneh kata sayang.
Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Biarkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Laksana kawinan hijab kabul kumandang. Siramu tangisan terharu-haru nyawan. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk apa? Yo Pak Sebang, maju jogetnya. Maju. Yo, Mas Faris. Jangan parah Sikat yo. ayo. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adindaku sayang. Jangan kelewatan. Rasaku iki mung cuma sebulan. Ora ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine yo wong kawin kontrakan. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Laksana kawinan hijab kabul kumandang. Siramu pamitan terharu-haru nyawan. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah Untuk apa? akhirnya aku Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk apa? Sambon Oke, Mas Faris, Mbak Ji. Ismi, luar Ya, biasa. terima kasih. Sinetron perkataan Turonggo Rukun Sejati. Aduh, Mbah ne urung Bali. Arep nyanyi. Oke, gini. Heeh. Yuk, Mbah ne selak mulih ya ngopo jek udan. Ayo. Sapa Mas Uri? Mas Topeng. Yo gini. Yo. Mikrofon pencetak utang. Ayo gini. Mau bar Mas Faris. Ayo gini. Sinetron perkataan Turonggo Rukun Sejati. Atur panglipur kojo dumateng sagunging para pamirsa budaya dalasan keluarga ageng panjenengan Bapak Slamet ra Ibu Ngatini. Sinambi nenggo perkataan Turonggo Rukun Sejati lumantar beksan ingkang pungkasan samangke wonten beksan Masal Wirayuda. Ayo Mas, gini. Lagune Gambir Sawit pola terang selamat yuk. Das. Ayo aku ya apa-apa ya kene. Sini. Ayo.
Ayo, das satset. Balen. Ya. Ya kosek ta, sabar toco, sabar. Udan iki lho. Mbak Esmi, balen. Kaya neng kono tanda. Asik.
Sinetron perkadang turangga rukun sejati. Ya, iki wayah balekke mbahne iki. Mbahne dibalekke sik. Ya Mbah yo, wayahe bali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Putune sing keri drum sidon joget. Ayo bali yo Mbah yo. Bisa nyawang gambarmu sewu talan sewu cara tak tempuh mung dadi tatu tresno dudu wong
sinaratan para kadang turungga rukun sejati ingkang dipun pangarcani nuju panjenenganipun Bapak Maryono wingking saking padukuhan Gondang Baleranti Kemalang Klaten atur panglipur suka paris kunjul patang saking para lenggah saking para pamirsa budaya